rinten lan telu mong limang waktu kanggo brasta pinang ya rinten lan telu mong limang waktu kanggo brasta karo nafsu banjur minangka tandha bektimu marang Bapa Suwita karo Ibu Maryati arep ngaturake tembang apa sing klasik luwih dhisik larase pelok patete barang ngono tembange engko sarung jagung ning ben dibawani dhisik dening Ibu Sukesi Rahayu oh ngono kaya mengkono kuwi sadurunge nembang ayo Bu Kesi matur nuwuna karo Pak Suwita, Ibu Maryati dongakno supaya panjenengane widodha sempulur. Ya. Monggo, Bu. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu dalu menika kula remen sanget lan trenyuh ningali kawontenan keluarga besar Bapak Suwita kalian Ibu Maryati ingkang dalu menika genep usia pernikahan ingkang ping 50 tahun. Ulang tahun pernikahan Mas. Muga-muga ulang tahun pernikahan Mas iki iso numusi ning awake dhewe ya, Pak.
Muga-muga awake esuk ya iso nganti 50 taun kaya Bu Maryati ngono lho, Pak. Insyaallah. Lah piye ya ora ngerti lho sok lakone piye. Ya nyuwune pancen ngono ning ora wani janji iki streaming kok. Lek nganti didatane wah Bu Kesi mbiyen karo Pak Cahyo kok ya ngono romantis. Bak esuk akhire piye kan dhewe ora ngerti ya to Bu Kesi. Embuh. Nggih amin Bu Kesi amin. Nggih, pramila dalu menika kula badhe ngaturaken tembangipun apa? Sarung jagung. Sarung jagung. Dipun bawani napa mboten? Ya komplit sak bawane pisan ngono kuwi. Bawanipun monggo saged dandang gula banjit saged utawi asmarandana nderek kalian Bu Kesi. Kula niku manut kalih panjenengan merga kula pun kondang dalang sing paling wedi karo bojo nggih kula niki. Iya, Pak. Loh, pancene kedah ngaten Pak Dalang. Iya ta. Wong rumah tangga menika yen wong lanang mboten manut kalih bojo niku bahaya. Bojo lanang kedah manut kalih bojo wedok. Mergo lek mboten iso-iso mengke iso napa nggih? Wong lanang ra ndek wedi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Lah, kula niku nggih saestu niki dalu niki. Ibu Maryati menika saged menguasai bapakipun ngoten niku. Iso menguasai. Mula tembangi sarung jagung. Ngapa kok ngangge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran. Njaba njero padha. Nggih. Wong lanang ra ndek wedi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Lah, kula niku nggih saestu niki dalu niki. Ibu Maryati menika saged menguasai bapakipun ngoten niku. Iso menguasai. Mula tembangi sarung jagung. Ngapa kok ngangge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran. Njaba njero padha. Saiki iklan Bu Kesi. Nuwun sewu. Iklan kopi kapal api kayak ngapusi. Jare kapal api dibuka ora enek kapale. Nggih. Oh ta ngono kuwi. Cap 3 roda kae. Bareng dibuka kae bak nyamuk njero enek rodane. Sing jujur ki ya kuwi sarung. Cap gajah duduk. Buktine sarung dibuka enek telalene, ya ta? Wis, cek ombak. Inggih pemanasan Pak Gareng lho. Ayo. Ayo ngono kuwi. Asmarandana Bu? Nggih. Nggih, monggo, nggih. Gegerane wong akrami dudu Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Iya, Pak. Bar glundung, Nduk. Leres nggih, Pak nggih, Bu. Pak Lurah bar celakaan nggih. Nah, dipun dongaaken ndang sehat, ndang pulih. Wong niku lak ya dilikke kalih danyange aja lali wayangan. Ayo. Omongane wong golek dhuwit ya ora ngono. Iso wae bojo kuwi. Nah, iya ta, Bu. Luput pisan. Ana pisan. Kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Ugi kula aturaken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kyai ibu nyai
pengasuh pondok pesantren Nglaladan Ponorogo wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Iya, sing winginane Kiai Ihsan diderekake karo Kiai Jainul tindak ana ing Jaten Karanganyar. Pondok Wali Songo sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun, insyaallah arep wayangan meneh besok tanggal 4 Juli. Wah iya, karo ngeterne Brahma ya. Ning kono ning Pondok Wali Songo. Iya. Monggo Bu. Yen angel matur sembah nuwun, monggo lajeng sak jagungipun.
sembah nuwun wilujeng Niskala wis katur tembang klasik Sarung Jagung karya Sang Maestro Kinarto Sabdo dening Ibu Sukesi dan kawan-kawan. Ya. Nanjake pelawake ya, Mak. Tebih saking Wonogiri. Mas Gareng Tralala. Wah, ya. Saiki pindah Wonogiri. Wis suwe, Nduk. Biyen neng Palur, terus pindah neh neng Sukoharjo, terus Wonogiri. Pokoke anggere dioyak kredit pindah kono. Wah, ora nyepelekke piyai laris kok. Serampatke men jumeneng Mas Gareng Tralala. Wah ya, Monggo, Cak. Yo. Mas Gareng jumeneng. Oke, serampat. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah, sehat nggih Mas Gareng? Awit donga pangestu Pak Yoyo, kula sehat walafiat, jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten bentene to bab kesehatan. Benten. Bentenipun? Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Jenengan Jenengan yen kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Ya nek salah siji penting sehat rohani. Oh, iya. Nggih. Dadi pamane mripate tetep kira, tangane ceko, sikile gejik ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Sebabe ora masalah. Ya sing penting lak sehat rohanine, Pak. Oh, iya. Niku lak fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambahke. Nggih. Nggih, ning nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobatke ning rodok suwe. Rodok suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Dadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Ngaten. Enten wong sehat jasmanine ning ora sehat rohanine kathah. Contone. Contone wong edan sing turun dalan ora katokan nika. Nika sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, ngaten. Wong edan, titikane gampang kok Pak wong edan niku. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Ngoten niku gejalane ngoten niku Pak, gejalanipun Pak. Sik, omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora penak ki mau. Lha pripun ta Pak? Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng Tralala kemawon. Sing ngusulke kula. Nggih, Paling mboten teng mriki jenengan lak ngunggul-ngunggulne kula. Nggih Pak. Lah kok madake kula wong edan. Lho mboten madake Pak. Anu mboten Pak, niki kula bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa niku lho Pak. Lah iya wong sakit jiwa ki ciri-cirine pripun mau? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku biasanya sing teng pinggir dalan niku lho Pak. Iki ya pinggir dalan ning sawah pancen iki ning kono ki ya dalan. Maksudnya pinggir dalan gede mriko Pak. Tak akoni nun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese sampean madake dalang karo wong edan. Mboten. Sakniki kula nyuwun pirsa Pak. Pak edan mboten. Mboten. Lah ya wis ora edan kok ngamuk ki ngopo? Senes niku Pak. Enggak, Senes beda ya. niku. Iki edane wong golek duit beda Pak.
Gen mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung nuwun sewu delalah jenengan ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho nggih nuwun sewu sanding terminal terminal nika Pak nggih nggih delalah pedhok karo wong kula takoni Pak margi dateng daleme Pak Wito niku pundi buh daleme pundi ora ngerti mboten ngimput dusun ngimput niku pundi Purwosari ora ngerti ngono kuwi. Lah bake bareng tak telesih-telesih dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan ngono kuwi. Ah niku. Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya padha edane iki ani. Mau lho. Sik wong edane apa pripun Pak? Wong edane apa? Tak takoni ning Indomaret. Indomaret apa Pak? Heeh. Nggih. Daleme Pak Wito ngertos. Ora ngerti. Ngerti. Nggih. Margi teng ngimput ngertos mboten Purwosari. Ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Gareng? Wong edane Pak? Sampeyan iki ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki gareng Nggih, mboten niku mawon Pak, titikane kathah. apa? Wong edan nek ditekoni sok ora paham Pak. Kok ora paham? Contone kaya nyun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Mongko niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten niki napa Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih Pak, rombongan edan ngoten Heeh. mawon Pak. Gareng Edan edan, tenggene- dalange ya melu edan. Melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalange edan, dagelane edan kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Yo berarti ora mung sindane, ora dalange, ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kocluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kuwi madake Pak Wito Pak Wito napa? sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Lah wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi duit tok, Pak. Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel titeno tak tinggal mulih kula. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas Nggih, monggo. luar biasa Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Leres. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan to Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Sumarno. Mboten nuwun sewu jenengan riye lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebab napa? Lah kula asline mriko Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gedhe niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hong Kong, Cina. Wah, kuwi apik pahlawan devisa negara niku. Ngentuke dhuwit. Ngentuke dhuwit. Niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, wis disyukuri, Syukur, Pak. Kalau bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng? Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Iya. Misalnya butuh napa ngoten tuku teng warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki apik mak teratap tak kira tuku sing maksiat ngono ki. Lah mboten gareng anak buah Pak Yoyo niku istiqomah Pak mboten neko-neko Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, Suki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti
ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene. Mula raneh Ramokal panjenengane bebrayan nganti 50 taun ditresnani karo piyai akeh ing Laladan Purwosari sing ngestrani rawuh semene akeh kuwi Suwita. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah, aku wis mbatin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lek kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lak riyen, Pak. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwita S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwita sugih katresnan ya tresna marang garwa, putra lan kulawarga. Betul, nggih. Nggih, niku su. Wi. Halo, Wi. Nggih Winarno nembe mikir alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Nggih. Gareng Winarno. Lagi to, Pak, lagi to, Pak. Leres. Oh, ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah menawa salah muni wong iki taruhane iki kesejahteraan urip kok, Pak. Iya, nggih. Wi. Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya subur nganti ngancik pernikahan 50 taun langgeng katresnane langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok mengke saged kewirangan. Dereng kok. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Nah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwita karo Ibu Mariyati. Mariyati mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Pokoke kudu iso. Ya, terus. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe Kang Garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir Pi. Sik to, Pak. Wong karo siji Nek. Iya alon-alon. Nggih. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan ora mesti Pak nek wengi niki gareng tralala. Nek ndek ini gareng pacitan. Iya. Dadi apal men. Pajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fane Pak. Kalau kuwi ngefan nek kalih Pak Yayok niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Nek kedah saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekaten pun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, Lek nun sewu ira-iran ngen dhuwur terus ngen klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Iki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak.
Asli Mas nggih. Asli semprotan, Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanya teng celekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho, Pak niki, Pak. Wayang ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kaya. Estu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudik pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut, Pak. Nggih, Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Wah nggih. Ya Nduk, Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Saniki ben kenal. Berarti tidak kenalan. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Lho, wong kenal kok mung disayang tok ki lelaki apaan? Nek nyet wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah, ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir, bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Lah nek kok wedok tuh harga diri ya Pak Yayok nggih. Leres. Nang ki ora mung kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. lah nek ditengi tok piye? Loh, lah iso enak kalau ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, orang bener lho, banyak terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi, terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngono dudu wong wedok. Ya padha wae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh, lah digudhok. Lho ini carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa? Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Nggih. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Nggih. Mula leres ngendikane Pak Yoyo iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke bar pernikahan emas napa nggih Pak nika? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Heeh. Berarti tahun ngarep melih Pak niki. 100 tahun. 100 tahun ngarep kuwi lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Nggih. Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan kok Pak. urung to? Oh, Oh iya. iya ding lali. Nembe ngrembug meteng wae Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamatnya ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Rampung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarana ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sesideman Bir. Oke, Ayo. Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Gareng. Sabarane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek sang peke. Artekno ngene iki Mas.
Ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sang pekik. Angel ra. awalnya ikut Sang pekik. itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyai sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mburine. Ayo. Dalange Winong ya, ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Oke. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh Loh. iya. Iya wis, Mas. Moji roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. nah ya. Wah, aku angger rapal ngono gleling kok, Pak. Pripun? Angger rapal ngono banter gleling ngoten. Lah ora apa? Nek rapal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet no sampean. Eh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. Ah iya. Ya bir. Bandarat terus kayung yon. Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Loh, betul. kula, Pak. Nggih. Pripun lulusan SKRI ngeten Weh, iki, Pak. sarjana karawitan sampean. Sarjana iki, Mas. karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah ya wukiri gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso ta? Ora mudeng ta kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene, nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon bir. Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking mukirne napa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso, Pak. Saya muni piye mau? Nek ra iso tak kok Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Heeh. Lah Dik Bir kita kan tanglet kula. Kula lak ora ngerti, lah kula tanglet Pake. Takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet Pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik, yang berbudaya, yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya Pak selendang kuning niku. Ben cetha. Oh lah nggih. Heeh. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul, Pak? Betul 100. Tak eling-eling. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun, Pak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Kok ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metune. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu meneh. Swara kurang
kurang begitu jelas. Ya. Ning wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angung romarang bendara Merayu kepada tuannya. berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking wukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter Merayu. merayu terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke ana sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing rayu. Oh. Nggih to, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Sing rayu Bu Kesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun mboten, Pak, pun mboten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulistya pijer ngencangake alis. Ayo, apa artine? Dia Jengi sing Sulistya. isine. Ayo. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye? Ngono. Kok sandas? Nek ora ono ra iso, Nduk. Aku ngene iku ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngeten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesideman. becik paten ana timbang
kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bala-bala ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya ndak, Bir? Urip ana kutak gedhe gawe Yo. Oh. sembah nuwun genduk Birgita Ayu Made in saking kota Tahu Kediri sampun ngumandhangaken sesideman Mas Gareng. Cih karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, niku penting, Pak. Dadi sing nembak tembange napa nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Nggih. Nah, ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet gagah. Amin. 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 Matur nuwun pandunganipun Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Nggih.
Lah menika malah babar pisan mboten dugamana. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hari Wuryanto. Lah kok ripalungguhan samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gareng. Wah, luar biasa. Tondo yekti menika bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batine. Nggih, mongko niki benten kabupaten lho mongko niki. Oh, lha nggih. Nggih merga niku nggih dawuh jenengan leres merga pancen piyayi merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen piyayinipun grapyak kancane akeh. Leres sugih sedulur. Nggih. Nggih. Panjenenganipun tasih tenglebet napa sampun ketinggalipun longgar? Oh, taksi. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi. Mriki pinarak wonten ing pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu panjurung dumateng Bapak Suwito sak keluarga. Sih. Bapak Purnomo Hadi, ciri khasé Madiun panas-panas mlaku. Mangga, yuk diaturake dados. Tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun para kadang. Matur sembah nuwun Mas Galang Mas Cahyo. Jane seminggu lak wingking nika jane pun kepanggih kok ya diunggah neneh to Mas Gareng. Mboten dados menapa Pak niki tondo yekti bukti tresnane Pak Yoyok kalian panjenengan Pak Purnomo. Paling-paling bedang dalang neng Madiun paling. Walah mboten salah niku Pak. Mboten salah Pak. Matur sembah nuwun Mas Dalang niki mugi-mugi Pak Suwito kali Mbak Pariyati niki dados contoh tauladan katen kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe nggih sing harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon contonen ora sah pernah satru-satrunan. Keluarga niku kayak keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nggih yo rabi iki pisan ae Mas Gareng sampean. Pisan mawon nganti kukuting Yosua, Pak. Yo kedahe nggih ngoten. Ngoten nggih Mas. Jenengan nuturi kalih Gareng niku pas. Mergo niku pun pindho le rabi. Kira yo meh tambah nah. Wah, mboten Pak. Sudah capek, Pak. Ya kebetulan ora neng sing gelem Mas saya. Ning mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Ya, sok ganteng.
Nun? Sok ganteng. Oh, sok ganteng. Iya, kayak duit jane ya ora pati duwe. Mboten. Duit nggih pas-pasan, rupa ya pas-pasan. Delalah kok ya masalah ten kula lak ngoten Pak. Lah nggih ya akeh sing dihapusi ngono lho. Monggo Pak, monggo Pak. Pak, niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi, Wakil Bupati Madiun ning Sonjo utawa Tetile utawa Serawung kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Luar biasa. Niki Mas tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kaya beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa. Ning ngati-ati Pak Purnomo, anggere dagelan omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya garing malih kaya kotak amal niku malih. Ketingale ngoten Mas saya. Mboten wong menawi bapak niku mboten usah nyuwun niku bapak pun pirsa. Heeh ta. Nggih. Alah Pak, ora usah isin-isin. Mboten Pak, mboten saestu pun kurang cukup Pak, pun kurang cukup pun matur nuwun. Nggih. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa Pak? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. Sedulur kantut. Nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito ngoten. Pak Kadimun niku? Nggih. Lah niku Pak Lek kula. Masa? Lah. Sik. Kadimun sapa? Lembean, Magetan. Oh, lah nggih. Ngawi. Ngawi. Oh nggih. Dadi kula gareng niki Pak Kadimun Ngawi. Nggih. Dulurku Pak Kadimun Lembean padha kadimune. Lah nggih, maksudnya sing saka Ngawi niku kerep dolan ten Madiun ngoten lho Pak nggih. Wah, wis. Sedulur dhewe, Pak. Ya wis pas. Nggih. Kalau dulur kowe wong mampu kabeh, Pak. Mal Pak. Oke lah Mas saya. Nek ora wakil bupati ini ya ora didaku dulur. Ah nggih ngoten. Biasane lah angger piyai enten piyai pejabat ngoten nggih nyedek-nyedek ngoten. Alah napa lho dadak mboten sah pun mboten sah. Sedulur kok dadak arep nyangoni mboten sah. Tenan ra gelem tenan. Walah mboten sah ragu-ragu Pak. Malah nggih. Badhe kepareng nyekar napa nembang. Nyekar ki mayite sapa kok nyekar? Nembang ki aluse nyekar ngono lho. Tapi nek kula niki amargi wau mun krawitan sedaya Mas Jaya. Nek kepareng dandutan ngono piye ki ya? Aja meneh kok ndangdut, Pak. Pak nek mung rombongan Pak Yoyok niku krawitan oke, campur sari oke, pun dangdut oke. Yasinan menoke kok Pak. Alhamdulillah. Tegese niku dididik agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluargane sakinah mawaddah warahmah. Monggo Pak, monggo. Amin. Monggo. Kono sing do sakinah ya kono, monggo. Oh. Nggih. Pokoke penting niku golek wong ayu. Lintang asmara kagem sederek. Wah wis ganti ta lagune Pak. Wah, biasanya jambu alas kok saiki. Munggah nang Lintang Asmara. Apal wong kula sedulure Pak, sedulure. Monggo, Pak. Ya iki Nduk sing warga anyar iki Mbak Mutiara ya asmane. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Napa mboten kersanipun Bapak anu ingkang ngersakaken piyambak ngoten kemawon. Bapak biasane kan pekewo. Oh, pekewo ya duwe. Kok aku nyepakne iki loro ku ya nggo awakmu tok. Lah nggih lah ya kene iya nek ora ndang-ndang ya. Ya Nduk, jumeneng ya ngancani Pak Wakil Bupati lho. Iki spesial lho. Nggih nyuwun pangapunten Lintang Asmara kagem panjenengan sedayanipun. Nggih. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Sedap dipaske kare larasipun. Remenane langsung niki. Ronon? Remenane langsung. Ampun kemrungsung Pak, ngangge pemanasan. Puas Nek titik suwantene sae Pak nih sampeyan. Sae. Tur apal Lintang Asmara suwantene kong wah. Iya. Biasane karaoke-ne ten pundi Pak? Mare konangan Kang Gere. Monggo sarengan Pak Wakil diaturake yo. Lintang Asmara. Nggih. Semanten Pak. Yuk. Monggo, yuk. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Ayo Nduk. Asli Nduk. Wong bagus tanpa
Nggih. Sudah tahu peraturannya, Pak? Cobi disebut nih peraturannya nopo. Tidak boleh pukul bagian dada. Pas. Iya. Monggo Lintang Asmara bersama Pak Wakil Bupati Pak Purnomati. Nyacos. Oh. Bantara ratri eling manis sing ati setyaku bisa handuweni marang Satya Sulaksmi. Yang bantara ratri eling manis sing ati setyaku bisa handuweni marang Satya Sulaksmi. Janji supaya mati, supaya
Rabi bisa sekali lagi tepuk Tepuk tangan tangan untuk Pak Wakil Purnomo Bupati. Hadi. matur sembah nuwun Mas saya. Yo Jan, Semangat. tengajengi keluarga Purwosari niki rasane wayem. Nggih, nggih. Estu to, Pak? Saestu. Lah, pripun? Jadi yo gredeg. Pindah Purwosari mawon pripun? Yo aja akeh dilantik dadi wakil bupati Madiun kon pindahane. Nggih, mriko tetep mriki nggih tetep ngoten, Pak. Penting Mas Gareng kaya awor karo Mas Gareng ayem. Ayem, Pak. Awur wong mampu niku ayem. Tiara wis salim kali Pak Wabuk dereng. Dereng. Sungkem, sampean. sungkem. Tenan niki engko pokoke tinggal. Napa niki? Lho, wong jeneng Gur sungkem Oh ya Allah ya Allah ya Allah. Biasanya nek putih-putih enten iki lebet enten isine. Mboten niku kosong blong niku. Sungkem melu, Nduk. Jenengan nyobi, jenengan nyobi. Pak, bekti sungkem kula, Bapak sehat selalu, panjang umur, kata rezeki, dibresani sak pepadane. Iya, penting pinaringan slamet anggenipun makarya rampung tutup boten wonten arangan sunggal menapa, wonten lepatipun kula nggih nyuwun pangapura nggih, Pak. kena nggo sangu rabi neh, Reng. Angsal napa, Pak? Hah? Angsal napa? Entuk donga. Matur sembah nuwun Mas saya, matur sembah nuwun sedaya keluarga Purwosari. Mugi-mugi tansah rahayu wilujeng sedayanipun. Sekap sematan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Luar biasa, Bapak. Cik. Nggih, sehat selalu. Salam sungkem kagem Pak Ari nggih. Pak Ari wonten dalemipun sampun wayangan. Jenengan dereng Pak jenengan. Ndek beres timbali ning rumah sakit kok sembah nuwun nggih. Sehat selalu, amanah barokah nggih. Luar biasa, menyempatkan diri sampai Nggih. tugasipun kathah sibuk tapi mergo rasa katresnan kalih warga Purwosari terutama Bapak Suwito Nggih. disempatkan rawuh malam hari ini. Nggih. Nggih, sembah nuwun lho Pak. Pak Purnomo Hadi, Purnomo Hadi. Artinya Purnomo niku seneng, Hadi niku weweh, tegese seneng sedekah. buktine sinden diparingi. Diparingi sing pun diparingi. Lah kowe? Kula pun diparingi donga, Pak. Pun luwih saka dhuwit niku, Pak. Nggih. Ketoke sambat ra ikhlas ngono Wah, sampean. ikhlas Pak. Kula pun kanca kalih Pak Pur. Keluarga, Pak, keluarga. Kok iso keluarga? Keluarga. Saking trah. Oh, Adino mau. Pak Ngadimun. Nggih, mun niku wau, Pak. Nggih. Sekedhak Mas Gareng niki enten Nawala. Nggih, Pak. Ngatur dumateng Bapak Suwito sugeng ambal warsa pernikahan Mas 50 tahun. Mugia sehat selalu panjang yuswa ugi ngaturaken sembah nuwun sampun paring lelipur dumateng warga masyarakat Purwosari. Nyuwun gending lestari tertanda Mbah Lurah Purwosari. Anu, ingkang badhe calang kagem anu, kebalik desa. Empun salang. Oh, pun. Empun. Mei, Pak nggih. Non? Mei. Mei tanggal 20 Mei. Alhamdulillah. Nggih. Nyicil ayem, nyicil ayem. Kosong niku jenengan. Kosong, Pak. Nggih mang teng griya mawon lah niku kosong. Mboten katut to, Pak? Lah niki rapate dereng rampung untuk menentukan bintang tamu sinten dereng rampung. Oh, nek Niki kula- kantun perjuangan jenengan ketika dalu niki jenengan bisa menyenangkan warga masyarakat Purwosari mesti sok 20 katut. Abot iki. Ayo kuwi. Ya siapa? Siapa? Ini masih dirundingkan lek dalangnya pun positif. Nggih. Nggih, ya nek pama rawang ini kula ya campur sari awane ra apa-apa. Awan mangke kangge anu kerja bakti kali gerak jalan. Esuk elektron Pak, kula mengke esuke. Jalan sehat. Nggih, sidane niku mengke mboten kerja bakti, mboten jalan sehat, nggih mboten wayangan, Pak, ngoten. Lha maksude? Sisan ngen padha sing ora mangane, Pak. Ya aja mutung ngono kok ya. Melu, Pak, melu kok. Amin nggih. Bapak Suratman, nggih. Serangan nggih. Serangan Sukorjo minta gending. Serangan, Pak. Serangan. Serangan Nggih, nggih. serangan, serangan, Pak. Nggih. Lah iya. Iki jane wis enek tandane aku sing kleru sing maca. Lho lah nggih. Serangan. Nggih. Senes serangan. Lah bedane apa? Beda, Pak. Lek serangan itu adalah suatu anu agresi militer itu namanya serangan. Heeh, lek serangan. Serangan niku nggih, menika nama desa, Pak. Nama desa. Oh. Dong ora? Ora dong aku. Nggih. Teraki musik. Nggih, ngersakaken sambel kemangi Roro Jonggrang. Sekian, terima kasih. Sembah nuwun, sembah nuwun.
Iki Lestari, ayo Nduk, Winong Nawangsih karo Mbak Tri Hastuti coba kaya apa. Wis siji-siji saiki ganti loro. Monggo Mbak Winong kalian Mbak Tri. Mbak Tri Astuti. Nggih. Nah. Kagem sepot, Pak. Sinden Madangkara piye? Sae Pak, sip-sip Pak. Ah iya. Seneng Iki genduk Tiara iki cah kok Narga ta, Nduk? Sampeyan ndi Sama dalem? dalam meja. Nggih leres saking Pundi? Badekan. Oh, Mbak Deka. Nggih. Cah Mbak Deka. Mau sanjange warga anyar padahal kula pun pribumi mriki lho. Oh, Oh, maksudnya anyar ning Madangkara. Nggih. Oh, nang Madangkara anyar. Nggih. Oh, ya betah ya, Nduk, nang Madangkara. Lha napa kok ngoten niku lho? Yogane bagus-bagus kok. Wis nggih jan lho. Ya. Bagus-bagus enem-enem sedaya. Madangkara ki nek yoga apa tuwa langsung diyasinke kok. Ya ora kaya. Nggih. Kowe Anu betah. Pak Edalang nggih. Nggih. Asmane Pak sinten? Pak Marsudi. Oh, jeneng. Gusti Allah delondonge Marsudi ya kowe iki. Kenapa? Masalah Senar, Reng? Lah halah. Jenengmu si sapa nduk kae? Sinten Pak Mau? Tiara. Tiara. Mutiara. Gusti Allah, Mutiara Kenapa? nek Marsudi. Iki bapak, Nduk. Lah, nggih to, Pak? Marsudi lak mau meneruskan perjuanganku. Walah. Ora. Lha bapak ya nyangoni kok. Ah, Nggih. Nyangoni golek, mondot. Nduk, lagi golek. Aku ora mbok anggap pakmu ora apa-apa. Winong iki saka Tulungagung. Tulungagung, Ya, Jing. Karo Mbak Tri Astuti coba berdiri berpacu dalam melodi. Melodi, biar tak asik. tang tak tang tang tang. Oke. Winong iki cara buah apa Pak Gareng? Upami buah ngeten niki anu Pak, niku lho Pak, semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes Pak. Ku semangka tanpa biji. Ora usah disigar niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes. Lah iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara buah. Anake Marsudi niki apel Pak. Apel. Apel Washington. Wah, sing abang kae. Wabang, nek dibuka wabang terus empur ngoten niki Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok kowe. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika umpami buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. Pokoke sae to Pak. Nggih. Bang Mulir Ranggo ndas pokoke Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tutik cara buah Aku. Lah niki buah sing nggih kesehatan Pak. apa kuwi? Apa? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoknya diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, Bener. tapi nek dibelah itu ada bijinya. Ireng-ireng kae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik kayak nik. Pringkil-pringkil ngono. Heeh. Tapi kae enak lho. Kecing kae tak wonge. Apa wis tau ngambu? Pace lho, pace. Heeh, pace. Ngono lho gumunku kok codot ya doyan gondol iki lho gumunku. Sampeyan ya tau mangan to pace, kepepet. Alah ora. Mergo kuwi ning iki khasiate nek nggo obat. Obat apa? Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Ngangge niku pace niku. Moringa kalah karo kuwi. Nek boten sembuh baru ke bio moringa. Aja dijujuk to dan. Jare Iki wis tak persiapkan
siape 3 dina arep matur. Ampun dijujuk sik. Maaf aku ora ngerti. Kula nyuwun gesang dan. Sik ta. Jaremu pace kae, ndek kan sampean ngomong, duwe penyakit kencing manis. Dimene pace ya mari to sampean. Mari. Tahu kencing manis to? Tahu kencing manis ki 3 tahun Pak kula kencing manis. Masalah. Kan nek gawe niku kula ya ratu gula, Pak. Ngecom teh pahitan ngoten kula mentang ring teng meja terus kula turi lah ngoten niku. Terus kencing manis sih penyakit kok malah diduri ora. Mbah wong nyatane ya manis. terus urip ya, saiki urip ya omongnya. Urip nek anggere kena kipas angin mati meneh. Ayo, tunggale kae lho. Iki lho, nong kulino ndelok film malih to takon. Apa? Iki ben takon. Ini arep agereng takono.